iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Asline wonge burem. Gak fokus ngono ya. Ora saged. Apil iki. Asline wonge burem kok. Si piye apil iki? Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Di komentar. Kang murti mek loro iki. Mufaqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu as-sayyidu Muhammad ibnu Sayyid Alawi ibnu Sayyid Alwi ibnu Sayyid Al-Maliki. Abbas al-Maliki rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi ma'adatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqrabu dalilin indi fi ta'kidi hifdzi qalbihi wa aqlihi minas sihri. Niki enten informasi teng hadis niku nek Kanjeng Nabi niku kena sihir, mempan ngoten lho. Sampai Kanjeng Nabi itu halu. Bahasanya awake dhewe halu. Membayangkan hal-hal yang atau menyampaikan ada masuk bayangan-bayangan seolah-olah Nabi melakukan sesuatu tapi beliau tidak melakukan sesuatu. Nah, bagi Sayyid Maliki mboten ngoten. Kanjeng Nabi niku atine kalih akale, kalih kesadarane niku tetep terjaga saking sihir. Enten buktine niku napa lah niki? Wa aqrabu dalilin indilan utawi paling cedheke indikasi atau indikator indi miturut kula fi ta'kidi hifdzi qalbihi ing dalem nguwataken terjaganya hatinya Kanjeng Nabi wa aklihi lan terjaganya akalnya Kanjeng Nabi minas sihri saking sihir huwa yo aqrabu dalilin iku indibatu aqwalihi kula nek bahasake teratur maknane dobit niku teraturnya piro-piro aqwalihi qaule Kanjeng Nabi. Nek cara bahasa Indonesia niku diksinya itu masih bagus ngono. Dalam keadaan seperti itu. Fitil kal fatroti pada masa-masa niku. Masa-masa napa? Masa-masa di mana Kanjeng Nabi kena sihir itu. Yang seolah-olah kalau bahasanya kita kena halu itu. Wajiryanuha ding. Wajiryanuha lan lumakune akwal ala nasakiha ing atase susunane akwal at-tabi'i ingkang alami bilah tilalin tanpa gotang celah wala tanakudin lan pertentangan walat lirobin lan ugo tanpa kebimbangan wala fasadin lan tanpa kerusakan. Biasanya tiang nek kena sihir niku ucapannya itu meracau. Kata-katanya itu mboten jelas. Nggih. Enggak iso dipaham. Ayo lantur. Nah, kan Nabi jelas kok. Nah, gitu. Bal balik alal kamali ungkapane Kanjeng Nabi niku susunan katanya itu tetap ing atase al kamali kasampurnaan wat tamami sami kesempurnaan. Walin si jamilan kelenturan atami ingkang sampurna. Insijam niku maknane sakjane sifate banyu. Asline insijam niku. Banyu niku ndak usah dicitak, nek disalap teng gelas ya melu gelas bentuknya. Salap teng nopo kemawon bentuknya akan langsung mengikuti kan gitu. Lah insijam itu gitu. Lentur kula nek bahasane. Ma'a wujudi a'daihi ing dalem sartane anane musuh-musuhe Nabi. Wa tarakku bihim lan ngawasine musuhe Nabi li ahwalihi teng keadaan-keadaane Nabi. Wa hirsihim lan nemen kepingine musuh-musuhe Nabi niku ala hifdzi adna kalimatin ing atase ngapalno adna kalimatin kalimat paling titik au harfin utawa huruf
yastangkisuna ingkang iso ngelok-ngelokno sapa a'da bihi kelawan kalimah atau harf halahu teng keadaane Kanjeng Nabi wa yasfuna lan iso ngobati sapa a'da bihi kelawan niku harf niku wau waidhum ing rasa bangkele a'da. Jenengan saged mbayangaken ana wong sing jadi pusat perhatian kaya Kanjeng Nabi niku, ada jadi pusat perhatian kayak Kanjeng Nabi, sementara banyak musuh di sekitarnya yang mencari celah. Ya apa sekiranya Kanjeng Nabi iki goleng Ngenteni blundere. ya ngenteni blundere digoleki, kata-katane kan masih diteliti. Iya. Nah, cara ono salah mesti konangan, Pak. Iya, soalnya digoleki teh. Goleki teh kan ngono ah. Blunder sithik goreng. Blunder sithik goreng. Nah, dalam posisi kayak gitu pun Kanjeng Nabi sik teratur kata-katanya. Sik selamat ya. Sik selamat, gak ketemu celain dikurangi wong iki. Sampai bingung akhirnya gawe-gawe. Oh, Kanjeng Nabi iki penyihir. Oh, Kanjeng Nabi iki tukang syair. Oh, Kanjeng Nabi iki lamis, lambene iku iso memabukkan orang. Nah, akhirnya ngoten mergo gak nemu celah. Wong nek biasa ngritik wong tapi sing dikritik gak duwe celah sing ate dilokno biasa kan ngenyek. Fitnah. Kan ngoten mak biasa. Nah, soale walau dhafaru lan seandaikan nemu mendapatkan sapa a'da bimitri dalika kelawan saumpamane mengkunu kekeliruan. Napa mengkunu niku ikhtilal tanakut ittirab kalifasat niku. Dalikane teng mriku. Nek sampai ono cacate sithik ae lanafahu yakti bakal nyembur sapa wong-wong niku wau fiha ing dalem niku hal nyembure niku maksudnya kelawan elek watoru lan dadi miber saking senenge koyok miber watoru lan miber sapa a'da musuhe Kanjeng Nabi biha kelawan niku hal roh cacate Kanjeng Nabi niku wau ya seneng. Faktanya walakinnahu tetapi nih Kanjeng Nabi utawa tetapi nih sya'an ngoten. Lam yathbut boten terkonfirmasi, boten tetep niku maksudnya boten terkonfirmasi. Lam yathbut artinya boten tetep maksudnya tidak terkonfirmasi. Syai'un apa suwiji-wiji min hadza saking menika. Gak ono kabeh iku, Mang. Cacat-cacate goleki gak ono ngoten. Wa hafidz. Napa yen goleki cacate Kanjeng Nabi saja? Orono siji saja. Nek iso kaya wong luar-luar kuwi. Kanjeng Nabi pedofil. Apa alasannya kok pedofil? Fatimah umur 9 tahun wis dirabi. Wis standare gak padha, sejarah gak bener. Kan ngoten, Pak? Iya. Nggih. Wa hafidhu lan sampun jaga sapa Allah nabiyahu teng nabine Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Waradda lan sampun balekaken mengembalikan sapa Allah alladzina nang wong-wong utawa wong akeh ngono. Gus Ba wong akeh. Utawa domir nggih alladzina ya wong-wong ngono ae. Kafaru kang do kafir sapa wong akeh. Dadi nek balekno iku domir hum iku mesti wong akeh. Jajane bali nggih hum niku alladzina niku maksudnya. Harganya ya wong akeh. Ya wong akeh padha to. Kan gak jelas apa iman apa. Lah ya wong akeh kuwi mang. Teluan ya akeh bisa. Nah, Allah niku balekno tiang-tiang kafir niku maksudnya memulangkan mereka. Mereka datang mencari cacat tapi Allah memulangkan mereka bighaidhim kelawan rasa ngamuke wong-wong kafir. Lam yanalu hale ora oleh sapa wong-wong kafir niku wau khairon ing kaapian. Tidak menemukan kebaikan yang mereka maksud adalah nemu cacate Kanjeng Nabi. Gak oleh blas ya. Balik nemu Gusti Allah wa kafalan nyukupaken sapa Allah al mukminina teng tiang-tiang mukmin al qitala saking perang. Maksudnya Gusti Allah niku melindungi orang-orang mukmin dari peperangan. Kejadian dalam konteks kejadian ini. Bal balik al amru atau bahkan bukan balik. Bal balik al amru tapi kok balik toh? Balik itu balik. Sebaliknya. Nah ini gak sebaliknya. Bahkan ngono lho maksudnya. Bahkan lebih dari itu al amru utawi perkara nih indi miturut kula alal aksi iku ing atase sak walike.
Maksudnya berbeda dengan penjelasan ini atau berbeda dengan dugaannya orang-orang kafir itu. Wa huwa lan utawi al amru niku wau annasihru ing atase sak temene tersihirnya Kanjeng Nabi. Wa ta'athuru ba'di zahirihi lan terpengaruhnya sebagian sisi lahirnya Kanjeng Nabi. Kula langsung malih. Wa ta'athuru ba'di zahirihi lan terpengaruhnya ba'di sebagian zahirihi zahire Kanjeng Nabi. Bidzalika kenapa mengkono sihir wasalamati qalbi lan selamete atine Kanjeng Nabi wa aklihi lan akalipun Kanjeng Nabi wa tiqodi lan keyakinane Kanjeng Nabi wa aqwalihi lan pira-pira kaule Kanjeng Nabi iku akbaru dalilin adalah indikasi terbesar atau petunjuk atau dalil paling besar ala kamali ismatillahi ing atase sampurnane njogone Gusti Allah lahu nang Kanjeng Nabi. Kalau saya malah sebaliknya katanya, lebih dari itu argumentasinya. Apa itu? Tersihirnya Kanjeng Nabi, tubuhnya terpengaruh sebagian, tapi hatine tesik selamat, akale tesik selamat, ucapane tesik teteh. Lha iku petunjuk paling besar nek penjagaannya Gusti Allah kepada Nabi itu memang betul-betul seketat itu dan sesempurna itu. Nomor kali nuduhaken apa malih wa anna nubuwatahu lan sak temene kenabiane Kanjeng Nabi mahfudhatun niku sampun dipun jagi utawa dipun jagi. La tata'atsaru tegese dipun jagi niku la tata'atsaru mboten terpengaruh apa nubuwah bil awaridi kelawan perkara nyar kang teka. Al awarid niku arid. Perkara nyar kang teka al basyariati kang sifate kamanungsan. Mahma senajana balaghot nemen kuwatuha apa kuwate awarid basyariah. Nah, itu juga menunjukkan bahwa kenabiannya Kanjeng Nabi niku terjaga. Artinya ngeten. Meracaunya apa? Nanti mampir di sini. Mau ke jamaah ini. Diberi kosong. Oh, aduh. Masa? Jangan taruh bajunya bajumu. Anu, yuk. Ngaji nih. Ngaji. Ngaji. Itu ada kemungkinan seperti itu. Aku gak ngurus. Lah niku napa namine? Endi mang wis? Mah. Nggih, senajan kuat pengaruh sihir niku tidak mempengaruhi sisi terdalam dari Kanjeng Nabi, ngoten. Maksudnya ngeten, ulama niku beda-bedaaken. Kanjeng Nabi dawuh apa wae niku didelok konteke. Kanjeng Nabi dawuh napa kemawon niku mboten diterima dilek langsung ngoten mboten. Konteke apa sih? Iki Kanjeng Nabi dawuh koyo ngene iki konteke dadi nabi, apa konteke dadi kepala keluarga, apa konteke dados sekolah. Oh, gak tahu. Apakah statusnya? Kan sekolah nggih. Gak enak lah. Ngaji bebas. Gak enak memang. Pendidikan memang sejak dulu untuk orang-orang Brahmana. Kanjeng Nabi Brahmana. Ya kesehatan wi. Oh, Ini pun kesehatan. kesehatan kan dukun tabib. Tabib untuk Nggih. dibayar ya. Yang bayar, ono bayar. Gratis piye? Ini subsidi. Gas, gas. Betul enten. Ya, itu tim ya. Enten. Kecuali pemerintah sing Ini kan hata ini. dilem rakyate niku. Dados nek wis ketemu konteke lah baru dibahas. Oh nek konteke iki ngene iki maksude gitu. Tapi pendapat seperti itu sing mengklasifikasikan hadis berdasarkan statusnya Kanjeng Nabi niku enten sing bantah. Bantah yo kelawan Quran. Loh, wa ma Muhammadun illa rasul. Muhammad itu hanya rasul. Dia tidak sebagai keluarga, tidak sebagai kepala keluarga, tidak sebagai apa-apa. Kanjeng Nabi iku gur rasul. Ngono. Tapi pendapat niki nggih dibantah malih. Tafsir sing liya. Konteks ayat iku mang ana ning Surat Muhammad. itu nih surat Al-Baqarah. Maksudnya konteksnya itu begini. Muhammad itu hanya seorang rasul itu berada dalam kalimat yang menolak anggapan bahwa Nabi itu bukan manusia. Anggapan wong Quraisy kan Nabi ku Dewa. kudu duduk
kudu luar biasa, Pak. Nabi kok nang pasar iku dicacat. Oh iya. Nabi kok sik nang pasar. Nabi ki santai ngono lho. Nabi kok angon wedhus. Nabi ki nggawa telaga sing gedhe ngono lho. Terus nggo kitab teko langit ngono lho, mudhun sakti, ditembak gak mempan, gak tau lara. Terus sugih ngono. Nabi kok susune. Nabi mbiyen kan lho, Pak. Nabi mbiyen iku gak dolan lho. Maksudnya Dagang. Nabi sebelumnya. Dagang. Nah, itu konteksnya. Maka dakhalat min qablihir rusul. Sadurunge iku nabi-nabi ku ya wis padha ngono iku. Nabi ku ya dagang. Nabi ku ya padha ae. Iya, padha. Padha kecuali nabi sapa jenenge? Adam. Nabi Adam mboten awal-awal. Kan Nabi Lut. Nabi kan Nabi Lut pelangi. Iya. Kaumnya. Kaumnya sing pelangi. Balik bumi ini. Berarti ki adine balik kan? Ya? Asline ki ngene kan, yen dibalik ngene ya. Adine ki asline balik iki. Ya gak ning kene kono. Loh, bisa dibalik karo tok ae. Iso lho. Gusti Allah. Nah, kayak ngono ae. Apa repot jelasno. Prosedure opo ya gak ero aku mbok dicoba dhisik. Asline adine balike, Pak. Sampeyan tukang taman to? Iya. Kayu sakmene iki iso dijebol Pak utuh Pak. Iya ngene kan. Jelek, dek, gowo, tit. Iso. Mosok Gusti Allah karo tukang taman. Iya adine balike, Pak. Kayak tapi gak. Ono dhewe daerah san, Mak. Nek sampean kaji, muga-muga kaji. Enek ditulisi kalau didelok. Oh, kalau ditinggal ya. Kalau didelok. Berarti kosong, Pak. Apa deh? Kosong. Tempatnya kaum Nabi Lut. Ngomongane, Pak ya. Tempatnya iya. Napa? Padang pasir. Ning ndi ya? Ning Arab, Pak. Iya ning Arab. Termasuk perlintasan. Katanya tidak boleh lihat saya. Enggak boleh, ono dumane. Dari luar kono iku kok kacamataan mbok piye pokok ndak oleh ndelok langsung. Apa ya? Jadi Lu kuwatir kegowo kan. Pengaruhe ku wedi terus. Iya ta? Nek jenengan mboten Pak Ning Google. enek Masa? enek ning Google. Sampai sprene ya enek ya, Pak. Enek. Letak kaum Nabi Lut. Ya. Iso. Tapi ning padang pasir ya. Nggih. Anu Sul. Penjelasan ilmiah mungkin nih, medan morfik. Paham medan morfik ya? Ya. Itu istilah apa ya medan morfik itu? Ono daerah lawan kecelakaan. Oh. Ono toh? Iya. Kenapa orang bisa tahu ini daerah rawan kecelakaan? Karena begitu sekali terjadi kecelakaan di situ, itu menciptakan medan morfik yang mengundang alam untuk terjadi lagi. Iya, di situ. Ono wong di rumah tertentu pernah melakukan di rumah tertentu, cuaca he, bunuh diri. Apa hoye jar? Bunuh diri kuwi he. Ngono kuwi lho. Aman men kok gak nglesting, aku ya repot to. Pernah terjadi wong bunuh diri. Nah, itu rumah itu sudah kena medan morfiknya. Engko pirang tahun maneh akan terulang lagi. Karena itu engko ono syariate nek wong Jawa-Jawa anggar menempati rumah baru itu ada ritualnya. Samati lah ya. Ya pojoke minimal diadani ping 4. Tengahe di komati. Adzan komat 4 tengah mari ngono salat, waca kulhu ping pira ngono wae. Iya. Kula udu biro binasiku. Mulai kayak tahlil. Buka omah ya. Buka omah. Iya. Ngono. Jadi untuk menghilangkan hawa yang itu. Dan itu diilmiahno maneh ambek Masaru Emoto bahwa air itu merespon. Lah, air iki apa? Bukune biru. Sembarang, Pak. Air sembarang itu merespon gimana maksudnya? Kalau kita ngomong misalkan aku cinta padamu, ngomong nang iki. Ya. Ngomong nang iki, ambek nang iki. Iki gak dikapak-kapakno, aku benci kamu. Iki bondino, Pak. Jadi air yang ini ditulisi aku ono sing diucapkan, ono sing ditulisi, iki aku benci kamu, ya aku cinta kamu. Iki gak dikapak-kapakno. Iku setelah lama 1 bulan itu kemudian diambil difoto pakai lensa mikroskopik. Iya. Lah iku ning kene niku sing aku cinta kamu ku apa jenenge kristalnya itu utuh, Pak. Kristalnya utuh. Tapi nek sing aku benci kamu ya utuh tapi retak. Sing nemen gak dadine iki. Sing dikapak-kapak. Iya sih. Barang gak dikapak-kapak itu gak dihina, gak dicintai. Itu lebih rusak. Makanya Pak Yai perantarane banyu. Ya kuwi akhirnya nek dhek sing diteliti danau yang busuk.
danau tertentu sebelum dibacakan doa di Tibet itu di bisu-bisu Tibet itu dijupuk terus dan setelah dibacakan doa pengaruhnya beda. Apa menungso nek dinyek kok merespon? Karena dari air jadi. Iya, 75% air. Iku alasannya. Ya medan morfik itu lo ngertos saking tiyang niku. Ya masuk akal. Apa kok kemudian didungani? Iya. Nah, itu masuk akal. Dari air. Karena air perantaranya. Air paham. Kak, maksudnya jaluk dungon nggo banyu, kak keprek ngono maksudnya. Kan foto-foto dipangan ya Jil ya. Dari daging yo kan. Jadi daging. Nggo keprek mengko dipangan iku ngono. Heeh. Uyah apa? Uyah kan biasanya disebar-sebar loh. Ya. Kayak uyah kan bisa dibanyu. Ya Kan banyu bahan iki. Cuma Batu ono kena. Ya Coba batu. wis batu wae jeneng. Kesuwen, larut kesuwen. Ruwet jan. Sing kudu bungkus iki es batu. anu terus ya, unsur paling banyak di dunia ini. Air. Garam itu. Yo air, Air. tapi kalau air laut kan ada garamnya. Kandungan garam. Aduh. Ya saya orang yang sering makan garam, orang yang disebut orang yang berpengalaman. Mergo apa? Sering melaut, roh kuton dindi. Boleh malah iki mangan garam. Iya, nek gur mlaku ning darat itu dorong ngene ciut. Oh. Tapi nek ning laut ketemu sembarang, Pak, bahkan sing halu iku ketok, Pak. Ndak iso bedakno ndi nyoto ndi Tiga. ndigah, gak iso. Kancaku jenenge Bonjret. Jeret. Bonjret telukan Cak Fauzi jenenge Bonjret niku mancing jane, Pak. Mancing tujuannya Banyuwangi. Numpak teko kene, Payangan kene. Bayar, Pak. Oh, Ya. iya. Wetan tutuk tengah boyo mabuk Pak munting-munting gak karu-karuan Pak Pak. Iki sahadat temenan aku Gusti bongko jenenge ombak ngombe Pak. Bongko Gusti. Boyo sing cituke mutah-mutah dikum tambahan langsung dikenek nondekan perahu. Iki digeser ya. Iki ditaleni. Dicemplungne pisan. Dicemplungne pisan nek perahu-prahune pancet mlaku, tapi dheke di kene taleni. Kendak mabuk. Terus mana kan nyocot ae to ya. Nyocot iya ya Allah. Buar nangis aku jan Islam tenan aku asyhadu alla cok. Beda Pak, bayane segoro iki beda. Langsung mati, Pak. Kayane sing nulung, Lah iya, sapa nulung? Lah jenenge aku Kayane. noleh kanan kiri mubeng iki Pak. Gak ono apa-apa. Kayak adikku kami itu ya. Obah sithik ngaduh wis. Ada ngombak ngombe ini Pak. Wih. Lan ini hubungannya ini. Kayak Nek tahu. Kate melaut kudu golek One Piece. Iya, kuwi lah maksudnya hubungannya. Seneng kowe iku ning kono ngono. One Piece, Mahakurawa keren. Termasuk iki engko. Apa jenenge Kanjeng Nabi. Ini kayak saya kira ngoten nggih. Maksudnya niku. Kula wangsuli malih. Wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi lan uga nuduhaken apa dalil-dalil niku wau sak temene Kanjeng Nabi birraumi meski minta athuri basyariatihi saking kula nek ngarteni birraumi niku meski ngono ae bahasa Indonesiane minta athuri basyariatihi saking terpengaruhnya sisi kemanusiaannya Kanjeng Nabi bidzalika kelawan mengkono-mengkono sihir illa annahu hanya saja nek Jawa ini kan kejaba angin annanu buatahu sak temene kenabiane Kanjeng Nabi mahfudhatun niku terjaga. Masuk Kanjeng Nabi terpengaruh tapi kenabiannya enggak terpengaruh ngoten lho. Jadi sisi fisiknya Kanjeng Nabi niki kena disihir tapi unsur kenabiannya enggak. Artinya Qur'annya tetap jejeg nggih. Hadis-hadisnya tetap jejeg ngoten maksudnya. Artinya kaule Kanjeng Nabi perkara syariat niku ndak tercampur ngoten. Ma'annan nafsa ing dalem sartane. Ing dalem sartane bahasa Indonesiane padahal ngoten. Annan nafsa sak temene jiwa allati kang tahmilu nggawa utawa ngemban apa allati al basyariata teng kemasisi kamanungsan manubuatan lan kenabian iku wahidatun siji. Padahal sing nggawa iku siji nggawa kamanungsan, siji nggawa kenabian. Lha iku padahal siji jiwane. Wahia lan utawi niku jiwa sing siji niku nafsu Muhammadin adalah jiwanya Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, itu kuat ngoten lho. Karena sudah di sini kan sudah ada. Upgrade sudah ya. Ya. Karena kenabian itu berat. Sik kudu tetap menungso, tapi ya kudu nabi. Kan ruwet iku.
Padha. nek gak disiapno gak iso. Mithalu hadza utawi perumpamaane menika kasus ini. Perumpamaan Nabi kena sihir tapi kenabiannya masih tetap, itu perumpamaane inggih menika mithalu sarikin kaya dene perumpamaane pencuri dakhala kang mlebu sapa sarik sapa maling niku ila darin teng omah gedhi mamluatin ingkang kebeg dipun kebegi bidurori kelawan mutiara wal jawahiri lan inten-inten, utawa diwalik bidurori kelawan inten-inten wal jawahiri lan mutiara-mutiara wa anfasid dakhairi lan kelawan Pokoknya lewat kene moga. Bu, itu ada ngomong morfin. dan morfin. Nah, ini ada morfin. Moga, mesti lewat moga. Boy. Tapi ana sing ngilmiahno karena keadaan belok, orang mengecilkan gas dan sepedanya juga Setelan kecil. heeh, setelan kecil. Wonten sing ngelogikakno Ini ngoten. iwas ini saron nek kene ono yai gede. Belum sadar Urung sadar. Oh, iku tafsir kabeh iku. Nyotone tetep. Sing ono ning kene gur bojone Umi. Nah, terus ndi mang wis. Kaya dene wong apa jenenge maling sing mlebu omah kebek karo permata, intan, wa anfasid dakhairi lan paling nafis niku artine unik atau menarik ngoten nggih. Mewah nggih saged. Ad-dakhairi pira-pira harta simpanan. Jadi di situ ada mutiara, intan dan simpanan-simpanan yang berharga yang lain. Fastato amoko mampu sapa sarik bihilatihi kelawan tipu dayane sarik atau kecerdikane sarik. Ayadhula ing yen to mlebu sapa maling niku ilad dari nang omah. Walakinnahu tetapine sarik lam yastati iku ora mampu sapa sarik ayatana wala ing yen to memperoleh sapa sarik sayan ing suwiji-wiji mimma saking barang fiha ingkang wonten teng lebete omah. Napa niku minal kunuzi saking pira-pira harta simpanan. Memperkoleh niku bikuwatin kelawan kekuatan kohiratin ingkang memaksa wasatwatin lan sami kekuatan ini satwatin atau kuasa sama zahiratin ingkang jelas min ghairi hijabin tanpa enten penutup wala babin lan tanpa lawang wala harisin lan ugi tanpa penjaga satpam au bawabin utawa satpam. Harisin niku penjaga, bawabin niku satpam. Nek bahasa saiki nggih bawab itu penjaga pintu, bahasa saiki nih satpam. Gak ono napa-napa niku ya iso mlebu maling tapi gak entuk apa-apa. Ngoten, jadi perumpamaane Said Malik niku ngoten. Ibaratnya Kanjeng Nabi kena sihir tapi sihire ku gak ngaruh apa-apa nang kenabiane, nek nang fisike ngaruh. Fakharaja terus medal sapa maling iku kama kaya dene dakhala mlebu sapa maling khaiban hale kecewa khosiron hale rugi. Jadi DM metu kaya dene mlebune. Maksudnya ndak entuk apa-apa. Ya nek mlebu kere metu sugih ku apik. Masa saidik metune. Mlebu sugih metu kere. Asik. Apa iku? Ya mbo. Mlebu sugih metu kere. Anu gadekno. Sorry. Gadekno basori. Apa sorry? No? Bedone apa? Lah enggak. Ngoten niku lah. Nek mlebu karo metune padha iku kecewa. Apa nih mlebu diluk terus metu. Lah. Lagi assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Mlebu metu 11.28 metu lah kok 11.30. Oke. Nek kate mlebu ae mulai jam 09.00. Dapak mulai jam 09.00 mulai bujang kok. Niate wis mulai bujang. Ini bukan tentang salam ini. Bukan tentang salah. Ini bukan tentang pencuri. Kayak ngeten iki ya modele. Wa fi fasihru moko utawi sihir niku wau atharun adalah satu efek ala syai'in ing atase suwiji-wiji min basyariatihi saking basyariah Kanjeng Nabi sing kena iku sisi menungsone ngoten lho. Walam yu'athir lan boten paring pengaruh apa iku athare sihir ala qalbihi ing atase manahipun Kanjeng Nabi au aklihi utawa akale Kanjeng Nabi. Wa fi hadalan iku ing dalem menika kedadosan isyaratun utawi satu isyarat ila annahu ing maring sak temene Kanjeng Nabi
iku mahfuzun dipun jaga bihifdzin khosin kelawan penjagaan sing spesial khusus. Mar'iyun niku dipun raumat, dipun perhatikan ayatin kelawan perhatian khosotin yang apa Pak sakliane spesial. Istimewa ngoten ya saged. Ajane ya padha kata-katane khos nih. Khusus, istimewa, spesial. Laisa li ahadin alaihi sultanun, ora ana li ahadin iku kaduwe sapa wae, suwi-wiji maksudnya sapa wae alaihi ing atase Kanjeng Nabi apa sultanun kekuasaan. Tidak ada seorang pun yang mampu mengatasi Kanjeng Nabi. Gak ono sing iso kuwasa atas Kanjeng Nabi, gak ono. Bal balik sing iso gur siji huwa utawi niku sing iso ngatasi Kanjeng Nabi, sing iso nduwuri Kanjeng Nabi gur siji nggih menika Allahu Gusti Allah Al-Wahidu yang Maha Esa, Ad-Dayyanu ingkang Maha menghisab nggih saged, Maha membalas nggih saged. Sakarepe pokoke Maha Kuasa. Lah niku Gusti Allah niku arsy haqaiqa nek bahasane Said Maliki. Jadi Gusti Allah niku arsy haqaiqa singgasana hakikat-hakikat. Wa mahallu daqaiqa lan gone sesuatu yang detail, yang kecil-kecil. Wa mahbatu anwarin lan tempat lugure cahaya. Wa mutanazzalu asrorin lan tempat mudune rahasia. Kita ngaso se monggo sing mimik riyen monggo. Wah, kunci. Napa? Terus saya, Pak. Terus. Jam 9 balik soalnya. Oh iya wes santai. Itu Limang wes tak ngelenteng sih. Jam piro sih? Jam 4.05, jam 8 mari. Jamnya. Oh iya biasa saya ngono. Tapi mulai ini sing rada cepet. Kita aku nih, Mak. Kita aku nih, Mak. Sampeyan gojeng ambil ini sih. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung pun. Kula kalih ngelenteng. Hal apakah yal'anu tau ngelaknat sapa Kanjeng Nabi ahadan ing suwi-wiji iki sing dadekno argumene Gus Bahar nek Kanjeng Nabi iku ngelaknat wong. Laknatullah, laknatullah. baik. Nggih, kan dadekno dasar Kanjeng Nabi tau ngelaknat wong, tau ndongakno elek. Wong gak memahami kabeh sing ditiru pokoke Kanjeng Nabi tau ngucap koyo ngene, tirokne. Gak tau eling nek dhek duduk Kanjeng Nabi. Nggih. Nggih, keturunane yo. Lha nggih. Sak Kanjeng Nabi lho anu. Nek kate anu niku ngene, nek kate anu niku ngene. Lho iya iku Kanjeng Nabi. Lah awakmu nabi ta duduk. Wis bae ngomong ngoten. Nanti dalam konteks napa ngoten. Kanjeng Nabi niku ngeten wayahe anu ngeten. Sing perlu jenengan emut kan sampean niku duduk Kanjeng Nabi. Wa min dali kalian ku setengah saking mengkono-mengkono contoh nek Kanjeng Nabi niku tahu ngelaknat wong atau dugaan bahwa Kanjeng Nabi niku tahu ngelaknat wong. Qauluhu utawi pangendikane Kanjeng Nabi, Allahumma duh Gusti innama angin pestine Muhammadul utami Muhammad niki iku basarun menungso. Yaudhu kang iso ngamuk kam sapa basar kama yaghdhabul basaru kaya dene ngamuk sapa al basaru menungso liyane. Sewajare lah Gusti, kula niki Muhammad namung menungso. Wa inni qad takhaddu indaka ahdan. Lan sak temen ingsun qad takhaddu temen gawe sapa ingsun indaka ing ngersanipun panjenengan ahdan ing satu janji. Lan takhlufanihi ingkang boten bakal nulayani panjenengan niteng kula hiteng ahdan. Fa ayyuma mukminin moko utawi sapa wae wong mukmin adzaitu iku nglarakno sapa ingsun hunang mukmin au sabab tu utawa wis nyacat sapa ingsun hunting mukmin au jalat tu utawa tau ngepuk ngukum jilid ngepuki nganggo jalen apa-apa ngoten lho. Nek wonten tiyang mukmin Gusti kok tahu kula larani, kok tahu kula nyek, kok tahu kula hukum. Faja'al moko kudu ndadosaken
mugi-mugi ndadosaken panjenengan hateng niku hukuman ngono ae lahu kangge niku mukmin kafaratan sebagai penebus wa kurbatan lan sebagai amal yang mendekatkan tukor ribu kang iso nyedekno apa kurbah lan kafarah huteng niku mukmin atau ngene kurbatan ing sebagai amal yang mendekatkan kepadamu tukor ribu kang nyedekno sapa panjenengan Gusti Allah huteng niku mukmin biha kelawan niku kurbah ilai kateng panjenengan yaumal kiamati pada hari kiamat wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat liyane fa ayyuma ahadin da'autu alaihi da'watan enten riwayat liya munine ngeten fa ayyuma ahadin lan utawi sapa wonge da'autu iku ndonga sapa ingsun alaihi ndongakno elek ingsun alaihi ngatasi ahad dakwatan kelawan suatu donga enten sing redaksine ngoten nek kula nate ndongakno wong Gusti mukmin kok ndongakno elek nah niku tolong donga kula elek niku dadekno tebusane tebusan pripun Kanjeng Nabi cara ndonga elek nang wong iku sakjane bentuk kasih sayang mergo nek sampe iku kedaden moko iku dadi tebusane wong iku minangka dadi siksa ning donya ning akhirat bebas itu kaya ngono wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat liyane laisa laha bi ahlin utawi lafat laisa laha bi ahlin laisa ora ono laha laisa ora ono sapa mukmin atau ahad laha kadue niku tuduhan utawa donga elek kula bi ahlin iku wong sing pantes dadi kok kula nate donga elek nang wong sing ora pantes ngono donga elek sakjane wong iku gak pantes didongakno elek ndilalah aku salah misalnya Gusti iku dadekno kafaroe wa fi riwayatin lan niku ing dalem riwayat lintune fa ayyuma rajulin moko utawi endi wae wong lanang minal muslimina saking tiyang Islam sabab tu iku tau nyacat sapa ingsun huteng rajul au la'antu tau nglaknat ingsun huteng rajul au jalatu tau njelit hukuman gebuk niku lho huteng rajul faja'al moko kudu ndadosaken panjenengan ha teng niku hukuman teng niku cacatan lahu kadue rajulin niku zakatan sebagai bentuk zakat wa sholatan lan sebagai bentuk doa. Dadi apik lah apa sing dilakoni Kanjeng Nabi. Sakjane nah niki enten sing takon. Fakot yaqulu moko teman-teman sampun ngucap kok ilun sapa wong kang ngucap sakjane ulama niki paling sing ngucapaken jelas sing nes yang umum. Ada yang tanya kaifa yasluhu ayyal anan nabiyyu man la yastahiqul la'na. Kaifa bagaimana mungkin yasluhu layak apa ayyal ana yen to nglaknat sapa annabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man teng tiyang la yastahiqu ingkang boten berhak sapa man al-la'na teng laknat. Bagaimana mungkin Kanjeng Nabi melaknat orang yang enggak berhak di laknat. Wa yasubba nek dipun atofaken macane wa yasubba lan nyacat sapa Kanjeng Nabi manteng tiyang laya sahiku ingkang boten berhak sapa man. Rene. Lah ya kuwi, sampean disayang kucing berarti. Iki ini lho. Melok ngaji kuwi. Cedeke Abu Hurairah. Kon iki ra gelem, wis meneng ngono ae. Udah putih. Heeh. Jadi umurnya bodol-bodol. Panganane cocok paling Pak yo. Laya sahiku ingkang boten berhak sapa man asab bateng cacatan. Waya jeladalan gepuk sapa Kanjeng Nabi manteng tiyang laya sahiku ingkang boten berhak sapa man al jalda ing hukuman gepuk. Awiyaf ala utawa nglakoni sapa Kanjeng Nabi mitla dalika kaya dene mengkono indal ghadabi are kalane ngamuk. Wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi padahal sak temene Kanjeng Nabi iku maksumun dipun maksum dilindungi min hadza saking menika penggawean kulhi kabeh. Ora mungkin lah Kanjeng Nabi ngono. Ngoten. Lah niki mergo dawa niki pertanyaan niki dijawab benjing malih nek wonten kesempatan nggih. Faklam pun niku kemawon mugi-mugi critane Kanjeng Nabi niki nambahi iman Islam lan ihsan kula kali panjenengan sedaya manfaat barokah fid dunya wal dunya wal akhirah mugi-mugi derek-derek sing sakit dipun paringi sehat lahir batin siril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kalamun qadimun la yumallu sama'u tanazzaha an qaulin wa fi'lin wa niyatin bi'asnabi min kulli da'in wa nur dalilul li qalbi 'inda jamin wa khairati ya rabbi matti'ni bisirri hurufi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqlati ya rabbi matti'ni bisirri hurufi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqlati wa ya rabbi waffiqni bitaqwaka ya Allah rabbi irhamni bihusni khatimati.